disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu wayu papat pangkat 5 donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul, Mbak Niken munggah saka telok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jego kikirik wau. Ora masalah. Rezekine dhewe. Nah, mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Selamat malam. Selamat malam, Derek Tepang. Kula niken Salindri saking Kediri Derek ajar nggih, Pak. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku ta. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersane kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Niki namine Mas Alek ngono. Pak kinten lek ganteng enom ngoten ta Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki mau kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus teko ning gone Sela. Iki kan jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawanan. Gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal wis salaman begini. Karo sapa? Karo iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye? Nak kono genah ambune iki ta. Ambune Niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh salim. Bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung si anget, Pak. Wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Original. Salim ya Bu ya. Nggih. Loh, Fresker. Iki Fresker apa Balpirik ya Bu iki? Antarane Fresker karo Balpirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Kayak apa, Nduk? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Ngoten niku. Oh iya, iki ora tuwek, Nduk. Sapa sing ngomong tuwek? Lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus ketok suwek ki. Kok suwek tuwek? Tuwek kok suwek. Urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen dienggo mbot. Diki santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Berarti sing tuwek enak. Sing nom ora enak. Nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing nom sik energik.